Yen rejeki mesti ana sing maringi. Lah moga-moga ya Pak Cahyo maringi mbok sepira-pira lah. Iya wong padane sesuai karo lagune kali saire. Barang boten pareng slemit, boten pareng. Apa ora Di? Boten dukani. Wong ujare Pak Cahyo ikhlas lah ngene ngomong mau maringi. Iya. Yuk diteruske. Kalau dadi saksi muga sliramu ra bakal ngidani wiwi dunya nganti akhir duh wong bagus sing pikir-pikir Tunggal gelang halo. Jaluk nak wis diwehi langsung tinggal lunga. Barang wis diwehi. Ya iya. Genah mengendi-endike polahe wong lanang kaya kowe padebaen. Iki pancen nyata ora mung werta kasunyatan tamune Bapak Basu kowe wah. Walah luar biasa. Banyu Mili. Waduh. Ana paribasan pindha sela Blekiti. Niku tegese napa? Sela watu Blekiti semut kadya dene semut mlaku nang watu genting tanana pedote gilir gumanti. Oh alah nggih. Wis matur suwun rawuhipun para among tamu sedaya. Dibacut, Nduk. Nggih.